Saking Kalimantan rumiyin. Iki nyuwunipun larase iki kan damel jalanan. Jadi itu kan nggih sesek iramane. Nah, iki lali janjine damel irama jalanan. Nek pindah ya harus mawon rumiyin. Bari ngono lagi digarap jalanan. Nduk Tiara. Nduk Tiara. Iki kali Mbak Mei. Ini pokoknya pamungkutan saking Kalimantan. Alhamdulillah ini pun dipinangkani. Dan siji Mbak Mutiara, sing setunggal Mbak Nengki, semuanya masih perawan. Iki mau sing nyimak ana dan Sumoroto nggih nyuwun lagu Lintang Asmara. Nggih. Ya, lagu warga masyarakat Tegalombo. Kula diaturke nang kene. Nggih, siap. Kok iki mungkin ingkang badhe nyanyi nggih dimonggaken. Wonten Mbak Nengki, wonten dia Mutiara. Ninggal lari tanggal 10 Pak. Biasanya Pak main Kalimantan mau pun di toko Solo alami mawon. Oh, jenengan pun nggih ketak nang mriku, Pak. Wis iso tetep ditunggoni to. Nggih nggih jan. Takon dalane dimesakne. Monggo-monggo. Ya. Panggah nggih. Oke, patut yuk. Jan-jane kowe
Terus minangkani dawuh yang dari Kalimantan Mas Gareng. Nggih, tak pamit gobyos kok menawa tambahan nulis, Mas. Alhamdulillah garap Allah sedulur saking Kalimantan menika kundur teng Jawa pikantuk berkah nyaosi sedaya berkah pinanti ngantos siji lancar, Mas. Amin. Alhamdulillah. Dan iki mau tesih wonten ingkang napa niku request. Ya. Saya kula boten dhewe kalih kula dulur lanang kula niki. Sapa? Iki lho Mas ganteng niki lho. Iki Mas Iksan. Mas Iksan. Nah, iki mumpung pagi tenggene Tegalombo wonten pamunggitan menika Roro Jonggrang. Nah, ingkang nangkani menika dulur wedok Mbak Sri Wahyuni ngoten nggih? Heeh. Nggih, Mbak Sri Wahyuni. Monggo. Ya, ya, sapa ki nama? Nggih,